apa malah Bu? Gagak Tenjang. Ayo. Sesi Deman. Oh, sesi Deman. Kalau kau sing bayar, nggih. Nanti sesi Deman barang lho. Kan elok. Seneng Mas Slamet. Hah? Kayak menurut sembarang. Lagune kula Bu. Nggih. Mas aku nyuwun ditambahi Mas niki Mas. Saiki pesan ya Mas. Kabelnya merah Mas. Wah, apa deh? Niki sinten ingkang nembang Bu? Oh, bapaknya. Kok mriki lho Pak, jenengane ben Penjoget kali sinden ngoten lho Pak. Lah. Pak jeneng ngertos saya toh. Aku jane ngene nang Pak Digita bar putus, Pak Digita bar putus kok ayo kok dindi to kabar iki gumun aku. Lah ya kok dindi lah gumun aku. Lah ya kita masak. Sulesnya tak ewangi samudana marang kula wadya garwa Syah putra lewat kintange alismu kuwasa anandang rasa ing atiku Nadyan wis lingsir yo swamu kowe isih mampu ngladeni laku urip ana utama kowe tak dukoke masak disini kowe apa wae nadyan sepi Sulesnya tak lewat desa musono marang kula wadya garwa Syah putra lewat alismu kuwasa anandang rasa ing atiku
suka ora sakise kowe apa wae yang terbuka pasti tak matur sembah nuwun dumateng keluarga agung Suwargi Bapak Karmidi menika wau sampun kepareng katur lelagon intik-intik netan intik-intik kulon demunge janela kaya jan luar biasa niki keluarga besar Bapak Suwargi Bapak Karmidi ampun lenggah rumiyin nggih seneng-seneng nggih seneng-seneng wekdalipun nggih bunga panci tabuh sanga ampun lenggah rumiyin menika lajengaken adicara ingkang angka kalih menika pambagyarja utawi sambutan saking Pamengku Hajat. Pamengku Hajat menika anak putunipun saking Bapak almarhum Bapak Karmidi. Badhe dipun wakili menika panjenenganipun Bapak Suheri. Wedal saka panggenan wataraken cacakipun dumateng Bapak Suheri monggo. Ampun lenggah rumiyin, ampun mandhap rumiyin keluarga besar saking almarhum Bapak Karmidi monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderenge kula nyuwun ngapunten sak kata-kataipun margi kula dereng nate nyukani sambutan dulu pernah nyukani sambutan Mbak Benawi mangke wonten klerune kula munel nggih kula nyuwun ngapunten ing kakatan nggih. Ingkang sepindah kula mewakili saking keluarga besar Bapak almarhum Karmidi ngaturaken syukur alhamdulillah dalam rangka menyukseskan acara ini mboten sukses nek kalih kanca-kanca ingkang tumut nyuksesaken. Nomor kula wingi sampun saged nyelenggaraken acara kaul 1000 harinipun Bapak Putra almarhum Bapak Karmidi kanthi boten wonten alangan punapa-napa. Alhamdulillah sukses nggih, amin. Ingkang nomor 3 dinten iki dipun terusaken mengke acara wayangan nggih Ringgit Purwa sedalu natas dipun kalih dalang Ki Tantut Sutanto saking Klaten nggih. Sedalu natas niki mangke kalih bintang tamu mangke Mbak Niken kalih Mas Bogel Kang Mas Bogel saking Jakarta. Mas Bogel niki istimewa saking Jakarta dibeto dateng Nganjuk ya. Alhamdulillah kalau winginane streamingan nggih kalih Cak Bogel niki mangane niki pun tebang dibeto teng Nganjuk niki dalam acara kaul wayangan dengan Ki Dalang Pak Tantut Sutanto. Ingkang nomor sekawan ugi mboten supe kula aturaken sembah nuwun dumateng Ki Dalang Pak Tantut Sutanto sak rombongan nggih ingkang sampun kepareng ngatur panglipur dumateng keluarga almarhum Bapak Karmidi kalian sedaya ingkang mirsani dhateng mriki nggih. Amin ya rabbal alamin. Lan ugi dhateng sedaya warga Karangsami kula nyuwun ngapunten ingkang kathah mewakili keluarga besar Bapak Karmidi nggih. Ugi sedaya warga ingkang dhateng mriki sing dugi dhateng mriki ningali wayangan dengan dalang Ki Tantut Sutanto saking Klaten nggih.
nak wonten kirang anu kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Ingkang terakhir ingkang terakhir kula cukup semanten mawon atur kula menawi wonten tindak tanduk kula ugi diatur kula nyuwun pangapunten sak kata-katipun nggih. Sampun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Calon lurah kok ya pidato ya apik men. Ayo muga-muga sampean kasembatan ya Mas. Muga-muga dadi lurah Karangsemi nanggap wayang melih Pak Kantut. Nggih, kula dongak-dongake. Nanti di periode berikutnya Mas Suheri dadi lurah. Mboten kampanye lho niki namung donga nggih to. Matur sembah nuwun Bapak Suheri sampun kepareng naturaken sambutan utawi Bapak Biarso saking keluarga agung almarhum Bapak Karmiti kanthi lancar. Adicara salajengipun nggih menika penyerahan tokoh wayang saking panjenenganipun Bapak Suheri dumateng panjenenganipun Ki Dalang Kondang Bapak Tantut Sutanto SSN. Monggo wekdal kula aturaken sacawude. Oh, betul nulis tadi. Wah, ya. Tak siarke sarjana seni. Pangapunten. Monggo kepareng jumeneng. Matur sembah nuwun kepareng ngatur menggah adicara pungkasan menika penyerahan tokoh wayang Baladewa ugi kayon panjenenganipun Bapak Suheri dumateng Ki Dalang Kondang Bapak Tantut Sutanto Mas Heri nggih bilih sak mangke sasampunipun tancep kayon pagelaran Ringgit Purwa Dalu menika kang badhe dipun tindakaken dene panjenenganipun Bapak Tantut Sutanto Mas Suheri badhe dipun paringi kenang-kenangan kalian Bapak Tantut jih menika tokoh wayang Baladewa. Nggih, matur sembah nuwun. Sampun ora tak dhewe lho. Lah piye ta iki? Ora ngancuk kok disia-sia iki. Mene. Paripurna adicara pembukaan ugi Pak Bagiarjo ugi penyerahan tokoh wayang sampun paripurna dumateng para sedaya Bapak Ibu ingkang sampun pinurmatan penggemar Tantut Mania ngaturaken wilujeng dalu sugeng kanthi sekeca sinambi mirsani kados menapa babaripun lampah dalu menika jih menika pandu swarga ingkang badhe dipun katindakaken dening panjenenganipun Ki Dalang Tantut Sutanto saking Klaten. Wekdal sapanjenengan kula aturaken sacapipun dumateng Ki Dalang Tantut Sutanto monggo.
Dua pilih wonten klentah-klenthahipun ampar tindak tanduk kirang nuju prono. Kula pambiwara Ki Bogel Hati Prayitna ingkang mijil saking Sragen lenggah wonten Jakarta daerah-daerah mriki kalih Bu Putri nggih.